Bismillahirrahmanirrahim. Mari umpamane A mau kali B nganti mongso edahe tak iku durung dirujuk kan jatuh tak rasa jatuh lah nanti kau kepingin hal meneh kata ini kudu akal-akalan meneh dengan wali dengan seksi dengan marah tapi ini loh jadi kalau ini apa udah salah kayak dulu ini tentang nanti kok tarake durung telu nah telu ya wis kudu malah lebih sulit lagi syaratnya gitu ya mulai jo sembrono tenang tolak dan nanti kau ngomong itu bini kau harus kita kasih dibalik sak bagian ente mosok edah ya nanti dilemak berarti kan dilemak yang pintu ngotot itu berarti kalian duit jatah talak siji ku toko loro siji ku nanti kok akhirnya balik ini mau dalam sak badane talak kedua nek sak badane talak ke satu tinggal dua masuk ki banget ayo wis plong bang sak jono guyu beno ngece guyu masa bang ngira oleh paham coba kowe yakin mami ngono piye ngomong ora goblok kopi tetep kok Ite pamia, so buat itu, kok terus. Nanti loh. Fa'in wadot kita tuh halal nikah buat diaktif jadi dibuat aku rumah gua mau bagian atau. Fa'in tolako salah. Fa'in tolako monggo lamun nolak sapa jawa saya imal asal-asan kawan kaping 3 lan takil lan monggo ora halal. Lahu ing lan takil lan monggo ora halal sapa mar'ah. Lahu kedue zaud illa badha wujud diham sisaronto kejaba sakuse wujude 5 pira-pira syarat. Nek megat kok wis ping 3 iku ora halal sak kecuali netep pilihan syarat ini doi idatihan suwiji iku ente idai mar'ah minggu saking jauh wadah suwiji halan rabini mar'ah biwairi kelawan liane jauh waduhuli hilang duhuli wairi biar kelawan mar'ah babon wa khobariha lan uli kenani zauja babai nunatiha lan katolak bayi zauja minggu saking roe wang yodo widari lan ente idai mar'ah minggu saking roe waduh niki yang mau lanang iku nolak bojone kelawan talak 3 iku kok ditolak kanthi tolak sing ping 3 waduh niki ora kalah kanggo wong lanang iku yen ora tapi syarat 5 siji edahe wadon sang lanang kang lanang kudu wis rampung nggih siji sing nomor 2 wadon iku kudu nikah karo kudu dinikah wong lanang liya ini istilahnya waktu itu jadi muhalil nah wong liya itu kudu wis nafsi nomor 3 wong liya itu kudu wis jima karo wong wedok mulane nek umpamane kok syarate niku gak kudu dijima ngono yo buka toket jadi sing iki lho sing wis kudu dibojo wong liya iki niku wis kan menyakitkan masih cinta kan umpamanya masih cinta
Aku masih loro kowe wah iki ngaku tak kok siji dulu cek. Wah iya ngono ku ya kang sik to. Wis nasib dari jadi mikir kalau bahasa dengan untuk aku ya sampai kudu ngerti kok sampai soalnya ngerti kacau limo mau bari kan bari yang mau lanang itu lanang bojone lawan talak 3 wadon iku ora ana kanggo lanang iku yen ora tapi syarat 5 syarat 5 itu nomor 1 iki gawe wadon saking lanang karena itu kudu wis rampung. Artinya umpamanya ngomong itu mau ditalak 3 kok keadaan apa hamil berarti babare wetengan. Tapi ngene iki bentuk diatur iki bentuk dirutuk dirusia. Umpamanya sampean ana wong wedok ayu belah tukaran karo bojone lagi telu sasi ngene. Umpamanya karena sampean memang sir ro akhire wong wedok niku sampean tukono napa obat sing mari gugur kandungan. Niku kalih ngoten ya sampean. Wis sampean direko-reko seperti kan wis babar tengane ya. Yo repot sampean. Terus sampean jak ngremotno wae repot nang malah. Nggih. Jadi proses itu terjadi secara natural atau secara wajar. Nggih. Jadi kudu enteke mongso ngegawe wadon konggone lelaki pertama. Sing nomor 2 wadon itu kudu dinikah karo wong lanang liya. Jadi kok kasih ABC ini wow B wes dinikah karo C betul-betul dinikah C nomor 3 wong liya iku kudu wis tau jimat karo bojone wong itu jadi C kudu wis tau awal kumpul karo B jadi mulai pokoknya dibuka itu oleh ngomong dari mulai mau tahu cerita ya jadi kalau tahu cerita di hotel Mucal ini jadi krono apa ini jadi ini mau jadian sing lanang itu lagi pertama itu bisa seneng ini adalah kok belaso tenggini talak di 3 akhirnya perdamaian kalau kancane perdamaian kalau kancane tujuh bahasa mau teman-teman mau ada kok tarik duit tidak ada cerita mau terjadi kali-kali terjadi betul dengan segala proses yang ada itu terjadi akhirnya barang wis jadi bojone cara sing mau niku mau megabi krono engko penak dipegat ngoten jare ya rugi ya ora duwe ya apa-apa barang duit wae dijauh omah dipikirna gimana kira-kira jare tapi kalau bener rok jak budi bener proses ngoten kuwi ngoten rok perdamaian jadi tidak sekedar betet untuk tapi gitu lah tunggal B wadon itu kudu ditolak balik dening wong lanang kedua. Jadi kalau B mau kudu bener-bener ditolak balik kalau C. Dan uga kudu wis rampung idahe saking C tunggal B. Jadi kok dikumpuli pisan kok C huruf dadi akhirnya wong anjing napa wis sepakat tapi jadi kan untuk sepakatan dengan duit tapi kadang-kadang tetap dilakukan jadi kalau itu masuk kantor itu tetap bentuk tetap kalau dilakukan si dosa bisa dilakukan artinya orang oleh bujuan itu kalah gitu akhirnya nek wis nek mau soidai kongguni C B ku lagi oleh kawin meneh karo A dengan tata cara yo lamaran nggih yo sekawin yo saksi yo wali meneh jadi nek biar becek yo saiki kudu Pak Jiru soalnya kan muda ujungnya masih dari muda faslun utawi iku ana pasal suci ditutuke dilihat iki mungkin dilihat
diramu. Wa idza halafal kali sumpah sapa jauh alaya to ayen to rawati sapa jauh jatau ing bojone jauh mutlakon ate mutlak kaum datang to ing mangsa tajidu kang luwih apa mudah ala arba'ati asyurin ing atase 4 bulan bahwa mongko utawi bisa mulai iku wong kang ilang wayu ajalu lan ditunggu sapa lahu bisa insya Allah lamun jaluk sapa mar'ah dari kai menghormati arba'at asyurin dalam 4 bulan sumayu khayaru mongko nuli dikon milih bainal fai'ati ing dalam antarane bariwati wa takfir lan bayari farad wa tolak ilang tolak fa in nana molamun moh sapa jauh tolak mongko megatake alaihi ngatasi jauh sapa hakimu hakim yen ana wong sumpah ora bakal wati bojone secara mutlak utawa ditentokake mangsane luwih saking 4 wulan wong lanang mengkang mengene iki arane wong kang ilang. Lah wong iki kudu ditunggu sakjroning 4 wulan. Yen wadon iku nuntut matine, ya jaluk akabati nuli. Nggih. Jadi nek wong wedok iku wong iki kudu ditunggu sakjroning 4 wulan dengan syarat nek wong wedok iku nuntut jaluk kelon kok jaluk diwati. Nek wong ngoten iki dikon milih antare gelem wati bojone utawa bayar kifawe sumpah. Utawa nalak bojone. Nggih. Yen wong lanang bakal nek mo, nggih. Hakim kang megatake atas namane lanang. Nggih. Mulane bentuk napa sing taklek niku bahaya betul. Nggih krana kenyataane ya kemungkinan nanggone perantauan niku sing lanang niku keadaan panggil poso temenan najane yo aturan. Ya keadaan wong lanang sing ten diri perantauan iku saenake. Tapi ora kalah akeh wong sing nalika merantau mlater. Ora mlater. Nggih. Jadi nek ngoten iku sing cerita kados Bangul kan Mas ngerti keplatere wong lanang nalika golek pangupung jiwa kali-kali. Nggih, mau omah. Nggih. Bojone dipegat karo hakim lah hakim patung mereka tenan. Nggih. Kan hak soalnya. Lah mulane wong iku nalika nikah dikon maca sehingga taklek. Tapi bahasan teng mriki niku tidak tentang sehingga taklek tapi tentang supaya ilang. Nggih. Jadi sumpahe wong lanang sing ora bakal nguli siji wong wedok bojone iku wau krana pribadi mungkin go nesu kok piye. Nggih. Jadi akhir kasih waktu, kasih kumpuli. Kan loro nggih. Mulane akhire dirani wong sing ilang. Mulai min zaujatihi sawa'un khalfun billahi ta'ala au bi sifatin min sifatihi au Allah bi wala zaujat wa zaujat. Nggih. Jadi kalau pemane mungkin watok putus fa'an titolikun pamane. Wis aku setuna aku mati kuwe aku ada kuwe kumpuli kuwe ben otomatis kuwe sakane kok langsung dadi wong sing kepegat. Niku nggih. Tapi kanggo niku nggih nalika sing wedok njaluk nuntut hake sing dikumpuli iku wong lanang mau diwehi dispensasi nggih. Rupane kena milih nggih. Bayar kifawe sumpah utawa nalak bojone. Nggih. Yang wong lanang barang mo iku hakim. Nggih, sing megat faslun wa diharu ayyakula ar-rajulu li zawjatihi anti aliyya kadhuhri ummi wa wa biswab al-fatih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kulli wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awrin minal awwali muqtahi
بالمصطفى ظل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسرا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين